Bismillahirrahmanirrahim. Alal insani ayya'mura wa yanha wa in kana ghaira amilin bima yad'u ilaihi. Ruwiya anna Allah subhanahu wa ta'ala auha ila Yusha bin Nun alaihi salam, inni muhlikun min qaumik arba'ina alfan min khiyarihim wa sittina alfan min syirari. Faqala ma balul akhyar, qala innahum la yaghdabuna li ghadabi, innahum la yaghdabuna li ghadabi, faqanu yu'akilunahum wa yusharibunahum. Wa fi qissati ahli qaryah allati kanat hadiratal bahri annahum lamma stahallu al istiyad al muharram alaihim yawm as-sabti tafarraqu salasa firaqin. Niki bab nerangaken amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Bilih alal insani ay ya'mura wa yanha wa in kana ghairu amilin. Bilih sampean nek kesebut utawa disebut menungso, alal insan ay ya'mura wa yanha, jenengan ku duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Sama duwe kewajiban. Jadi aja ujug-ujug peh ora duwe serban. Oh, aku gak iso ngaji, ora usah. Oh, iku jenenge glogok jaran iku ya. Jenenge ora dong iku ya. Jadi tek sampean tani, tek sampean kiai, tek sampean ibu rumah tangga, tek ora, iku sampean duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar, ngajak-ngajak keadilan. Keranten ngajak keapian menika salah setunggalipun ya alamate wong iku bakal dipanjangno umure. Ya. Dadi kaya Mbah sing pitu iki, Mbah. Nek sampean kepengen dipanjangno umure ya, Mbah. Iku siji sampean kudu ajak-ajak keapian. Jadi keistimewaane wong ngajak keapian iku umure panjang. Iku ngendikane Allah Subhanahu wa taala kaya ngono. Kita sampai apa? Dadi aja wale, engko ndang nek ngajak elek cepet mati ya mbah, ora ngono. Wis pokoke nek ngajak apik iku ya pokoke intine panjang umur. Lah, sampean ngajak keapian iki duwe kewajiban wa in kana ghairu amilin bima yad'u. Senajan sampean iku ora nglakoni. Senajan sampean ora nglakoni. Senengane mau ngumumno tok nang ngene grup rotib tapi ora teko. Gak apa-apa, Mbah. Ini kisah oleh ngono mesti. Nggih, mboten napa-napa. Dadi akeh sing maca timbang sing teko. Ya kaya ngono kae. Tapi ngono kuwi apik, Mbah. Timbang tengok-tengok menengae nang nggone omah ora lah apa-lah apa. Ya. Mergo awake dhewe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Cuma amar ma'ruf nahi mungkar iki carane dhewe-dhewe. Lah iki lho sing mari angel iki. Maksudnya piye? Kene ora duwe makome ya angel ngajak ngono maksudnya, Mbah, nggih. Nek ora duwe ilmu pirang-pirang ya angel. Padha karo sampean iki kepengin bangun omah. Nek ora mok serahno tukang kaya-kaya tangeh nganggo lamun sampean iso bangun omah. Maknane sing iso bangun omah iku ya sing ahli. Ya, tapi tetep duwe kewajiban sampean niku apa jenenge ngajak-ngajak keapian. Iki iso dadekno dawa. Jadi contohnya ngene. Lah ngajak keapian iku ora kudu bentuk omongan. Ora kudu bentuk ajakan. Ora kudu bentuk sing ketok. Ana kalane amar ma'ruf iku bentuk ajakan, ana kalane bentuk kelakuan, ana anane sampean iku apik nang nggone batin. Iki padha-padha iso amar ma'ruf nahi mungkar. Lah saiki contone wong ngajak apik, ya nggih mojak, ayo sesuk ngaji, ayo sesuk sedekah, ayo sesuk unjung ngono. Ya, wis sesuk kabeh iki, Mbah. Kete ora ngujung omahku kaya iki ya. Ya. Sesuk unjung, sesuk ngene, sesuk moro-moro tuwa, sesuk moro ngene kuburan. Iki jenenge ajakan. Ana sing nganggo kelakuan. Cangkeme ora ngomong, tapi kelakuane sing ngomong. Contone nek adol sapi kalau nggone Kajironi, ndekne biasanya diluwahi nek tuku. Lah ngono kuwi jenenge. Dene gak ngomong, tapi selalu ngluwahi apa? Duh. Akhirnya wong-wong ku do berarti Kajironi ku wonge apikan lho ya. Iki berarti aja-aja ka. Ngono, Mbah, ya ndene. Ngono ta ora? Ya iki jenenge, jadi maknane sampean aja-aja iku ora kudu nganggo omongan. Nganggo kelakuan kena. Bahkan sampean ngajak keapikan iku iso nganggo ati sing apik. Jadi sampean iku atine apik, ya atine apik. Iku ndelalah iso mempengaruhi wong-wong sing nang pinggirmu ya ndelalah dadi apik. Iku nek atimu apik. Iku berarti awak dhewe ngajak tapi tanpa kelakuan, tanpa omongan. Makanya ngendikane para ulama, siji wong sing atine apik, siji wong ing apa sing atine apik. Apik iku maknane zikir nggone Gusti Allah. Ing dalem urip ing dalem 100 wong garangan, ing dalem 100 garangan iku luweh manfaat, luweh iso ngajak garangan mau mara Pangeran timbang 100 wong ahli ngomong tapi atine kosong karo Pangeran. Ana wong ngajak iku kosong ya ana, Mbah, ngajak-ngajak tapi atine ora ngajak. Padahal urip lak wis dingene wong Islam iku amanna billahi wal yaumil tubna ilallahi batinau wa zahir. Jadi nek sampean kepengin salat, sae piye? Ya obah, ya manahe ya obah. Paham nggih? Jadi nek sampean kepengin salat, zakat, mesti ana niate. Ana apa jenenge oleh muweweh beras ya ana niate, nawaitu an ukhrija, iku nang ati. Dadi loro-lorone kudu maju. Dua-duanya kudu maju. Lah ana wong sing mung ngomong tok ning atine gak mau niati, mung kanggo pantes-pantesan. Pantese cah aku wong Islam, aku wis kaji, aku wis tau ngaji, pantese tak ngomong sing apik-apik. Lah berarti ngene iki ora patek diniati tok nggone ati. Kudune mau niati tenan. Dadi atimu niati nyampekno keapikan, nyampekno keapikan iki apa nglakoni perintah Gusti Allah. Lambene ngomong, atine yo niat. Iki jenenge sing tenanan. Jadi ana wong ora ngomong tapi atine apik. Iku luwih apik, luwih iso ngrobah 100 wong elek timbang wong 100 wong apik omongane tok ning atine elek. Paham nggih? Jadi jenengan kok umpamane ape pidato ya ora iso, kon ngaji ya ora iso, kon dadi kiai ya ndredeg kabeh, kon nyekel mik ya ndredeg. Wis ora usah. Sing penting kewajiban awake dhewe amar ma'ruf nahi mungkar sesuai kemampuan masing-masing. Kowe ora iso ngomong dadi wong sing apik. Ya, ora ana ceritane. Sampeyan roh apa iki jenenge es, ake gelas sing ana ese. Ya, gelas ana ese. Ini ku rapet apa gak rapet, Mbah? Rapet. Tapi nek sampean nggo ana es nang ana gelase, njabane iki mesti netes. Kira mboten? Ora usah mau tetesno, Mbah. Kapan atimu apik, ora sithik-sithik hasud maksude. Maksudnya ora hasud, maksudnya ora hasud itu yo. Ora kaya bojoku ngono iku lho, kabeh diloro. Ya, kabeh diloroi. Sing penting sampeyan niku apik, kiwa tengenmu mesti entuk, bakal entuk tetesan ademe atine awake dhewe. Ah, nggih. Jadi ngajak keapikan. Pokoknya sampean ora iso pidato, ora iso ngaji, ora iso macem-macem. Apa sing mau andalno? Sing mau andalno sementing dadi wong sing atine apik. Iku ya klebu amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki umpamane ana pemuda daerah kene nglakoni maksiat umpamane. Delalah lewat Mbah Kohar ngono nganggo jubah ngono, kira-kira piye? Ora usah ngomong. Eh? Kira-kira paling ora lak basa wonge. Monggo badhe temuti Pak Haji lah ngono ya. Mesti leren, Mbak. Senajan ora kenapa? Mergo duwe ati sing ati iki nyambung nang Gusti Allah. Jadi biyen niku ana kiai, Mbah, ana kiai ketemu maksiat, ketemu maksiat. Ana kiai nggawa kancane mlaku-mlaku nemok ana wong maksiat. Mesti piye? Ombe-ngombe, ngombe-ngombenan terang-terangan nang pinggir jalan karo gitaran tabuhan. Wong jenenge santri ya, santri iku cara tentarane lagi kopral, Mbah. Apa? Lagi baret merah. Mbah, nyuwun sewu, Pak Kiai, ana apa, Jong? Jenengan ndonga mawon, Mbah. Nika jenengan dongakno dilaknat mawon. Ngono sih. Ki lho dongakno sing maksiat iku gepuke karo Pengeran ampun. Jenengan ndonga mawon supaya wonge rusak. Akhirnya kiai niki rusak. Aku mesti ndonga. Ndongane aneh, Pak. Ya Allah, sebagaimana Engkau memberi apa maringi seneng nang ngene donya, jenengan paringi seneng banget ing akhirat. Santri ini krungu dongane iki, donga apa iki? Wong tak kon dongano ben bongko kok malah didongano apa supaya mlebu swarga. Wis ora gathuk, ora gathuk. Wong jenenge kopral diapakno ya. Karo jadi maknane bareng dilalak wis sacung ora usah protes. Kowe ora usah protes. Ayo buktekno dongaku. Kowe roh tau gak? Aku ku ndongakno Gusti mungkin jenengan senengno piyambake tengene swarga kaya senenge piyambake tengene donya. Oh, seneng-seneng dene tabuhan-tabuhan macem-macem seneng. Jajan angan-angan itu. Nek tak dongakno mlebu swarga maknane piye? Maknane mesti ndekne nglakoni taat nggone Gusti. Ngono kok ora paham lho, Cung. Cung rungokno, rungokno. Dongaku iku ora kleru. Angger tak dongakno mlebu swarga, mesti piyambake nglakoni taat. Kaya contone ngene, Bang. Kaya contone ngene. Wong kok salaman karo Kanjeng Nabi utawa wong disawang karo Kanjeng Nabi, ya. Wong mau mesti mlebu swarga. Wong salaman karo Kanjeng Nabi mesti wonge mlebu swarga. Lah salaman iki saiki ana sanad musalsal sampai saiki. Jadi wong sing salaman karo Kanjeng Nabi, wong saiki sampean salaman karo aku salaman karo Mbah Mun, Mbah Mun salaman karo gurune, gurune salaman karo sampai tok Kanjeng Nabi. Ndelalah wonge ya bakal mlebu swarga. Ndelalah wong nek salaman karo kiai, ndelalah iku dhewe Allah atine kebuka. Nek kebuka berarti nek gampang taat nanggone Gusti. Lho ngono Mas Timbang, gampang to. Kanjeng Nabi nyawang sahabat, sahabat nyawang tabiin terus sampai saiki. Dadi sampean iku disawang Mbah Mun padha karo disawang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niku dadi mangane kuwi wong jenenge wong ora patek dong dikon ndongakno celaka kok malah didongakno mulya. Ya wis. Kene perlu saiki buktekno, ayo saiki diparani bocah. Bocah niku diparani kalih kiai niki wau sing mabuk-mabuk, delalah niku piyambake wis omongane alus, basa lan kandha, "Mbah, kula mulai sakniki badhe tobat, alhamdulillah." Ya. Ora perlu omongan. Cukup donga sing apik, cukup apa ati sing apik, wong apik ngomong ora iso. Cukup atine sing apik. Lah, saiki atine wong sing apik iku ya dhewe-dhewe. Atine petani apik, ora kaya apike atine pedagang. Pedagang gabah atine apik, ora kaya atine bakul beda-beda. Ya, nek atine petani sing apik iku piye? Nalika lewat nglewati galenge tanggane bocor, iku sampan tutupi apa mau ogrok-ogrok, Bang? Eh? Yo. Yo, lah ana tanggamu, ora sawahmu, nek sawahmu aku ora takon. Sawahe tanggamu kok bolong ana tuke. Sampeyan tutupi apa mau ambane pisan, eh? Dhewe-dhewe, dadi apike tani. Yuk nganggo tanine apike apa jenenge bakul sapi yo nganggo bakul sapi. Yo. Wong sapi ngri-ngriken nang kodone apik. Lah yo repot ngono yo. Paham yo? Wis kaya ngono. Jadi mangkane apike wong ku ya dhewe. Lah, sampean yakino sampean nglakoni apik, sing apik mau sangka perintah Gusti Allah, mesti iki iso ngrobah elek dadi apik krana amar ma'ruf nahi mungkar. Al-Fatihah.